ilabidinin kejobo netepi agomo. Dadi ini Indonesia kepingin dadi negara sing tentrem ayem, ayo agomo diterapno. Niso negara rungokno tak kandhani. Pelajaran wajib nalikane ujian negara iku mbok yo tata krama iku lebokno. Mosok cah tata krama gak dilebokno. Abot apa ta nglebokno tata krama. Dadi bocah munggah sekolahe iku nek iso nomor siji delok teko tata kramane. Pinter kaya Pak Habibie nek tata kramane ala aja. Yen tak coret penane wis tingkat mualimin mergo apa mbeling wayahe hol diadaan nyingetno pacar demenan pisan ayo awas lho konangan keamanan saya dadi perkara tak kon nglaporo polisi muga iku termasuk mencemarkan nama pondok aja ngono cah gak apik nek pondok belajar agama. Agamaku nomor siji ke tata krama lak ngono dawuh kanjeng Nabi. Aja nganti nek pondok tata kramane ala, tata kramane ala. Walai sadin ora ana apa agama, agama gak mungkin iso sempurna. Sembayange, posone, wiritane gak kira iso sempurna. Ilama karimal akhlak angin nggunakno bagusing tata krama. Jadi agomo iso kuat nek tata kramane apik. Akhir cak muni agomo Islam, Islam, Islam. Tapi nek tata kramane Allah ya bocah kabeh gak karuan. Lah sampean dilatih dadi bocah sing tata kramane apik paksaan. Wis gak usah katik toratari apa jare keamanan diteni lho. Sampean kudu nurut mek undang-undang keamanan gak kena mbantah nantang perkara. Keamanan itu tak tugas nokon dandani tata krama sampean sing lambat-lambat kena sel rambutnya diketok ya. Ono sing bantan ndak boleh salah kate lambat gak jamaah kena sel ya. Sing kesel sapa keamanan nah, iku supaya sampean jek dadi bocah sing tata kramane apik niku perintahe pondok iku ngesel-ngesel iku datan wong tuane gak terima ono ae. Awas hati-hati lho. Sampeyan didandani tata kramane. An Abdurrahman, sanga Abdurrahman bin Mahdi. Anake Mahdi. Kala ngendika sapa Abdurrahman? Kala li dawuh li maring ingsun. So Bisyr Ibnu Mansur, Bisyr bin Mansur. Ini la'adu ila to'ami ini sak temene ingsun la'adu yaitu ngundang ingsun ngundang yang nyeluk ila to'ami maring panganan ingsun man ing wong launa baltu lamun buang sapa ingsun lamun buang sapa ingsun hu ing to'ami ilal kalbi marang asu maring asu lakana ahabba ilaya min ayyakulahu lakana ahabba ilaya lakane yaktine ono opo sto amir ya gak usah ten ahabai keluwe seneng ilaya munggu ingsun min ayak kula tinimbang yen to mangan opo kalbu opo asu hu ing to amir ayak kula ento mangan opo kalbu ing to ami. Bisyr bin Mansur penggede zaman sahabat tabi'in biyen ngendika temen
panganan gak enak kaya apa. Timbang tak pakakno asu. Sik luwih meneng seneng tak undangno tangga-tanggaku. Cek dipangan tangga-tanggaku. Iki sindiran sing seneng sedekah, selametan, selametan senajan tak panganan sing gak enak. Luwih apik disuguhno. Monggo niki penggede-penggede Malaysia nih. Mari lihat di atas jak munggah-munggah rono. Arifin unggah jak munggah-munggah rono diunggani. Endi? Mari mumet-mumet ben napa-napa. Mari sana-sana bebas sampean. Mari monggo munggah. Dituntun pin munggah-munggah rono pin. Pak Yanto, ono Yanto jak munggah ndur kono cek ro penggede-penggede Malaysia. Jak munggah ndur kono lebokno mayang madu. Ikilah senajan panganan gak enak gak apa-apa diundang no tonggo dijak mangan bebarengan apa maneh mangan enak lah ngono ta timbangane dibuak pakak no asu luwih apik dipenak no tonggo-tonggo nih iku gampangane ceritane mosok gak iso sindir ngene iki. Sing seneng sedekah yo, cek rukun kari tonggo, ke rukun bek tonggo mergo sedekah, selametan selametan kaya nok Jawa. Kala ngendika sapa Abdurrahman falyat falyat taki. Monggo becik njogo. Njogo sapa raja luang lanang ya wedok pisan. Jogo dana atal akhlaki kelompok pencolot mengisori berarti mesinnya cetak mencolot saya ini dana atal akhlaki yang asoring toto kromo yang asoring toto kromo hati-hati yo jauh sampai dadi wong sing toto kromo neolo hati-hati temenan jauh sampai dadi wong sing toto kromo neolo kamayataki al-haram kaya oleh njogo sapa rajul al-harama ing barang-barang haram mencoba njogo barang haram tok nek iso tata krama ya dijogo aja pisan-pisan sampean keterjang tata krama Allah. Ojo sampai sama keterjang barang-barang haram. Fa innal karoma minad dini. Sak temene makna murate ya bagus sing tata krama. Iku minad dini setengah saking tugas sing agomo. Tugas sing agomo sing nomor siji jare Kanjeng Nabi yaiku dandani tata krama. Ibape tata krama didandani liwat macem-macem cara dandani sing paling tepak gak ana ngungkuli apa ya ngungkuli ngaji kaya ngene iki ngaji kaya ngene iki lho sing menghasilkan apa tata krama apik tata krama apik. Wah, lah bejo banget sampean. Lho iso ngaji perlu dandani tata krama jajal sama sekolah nang Jakarta, Surabaya. Ndak mungkin. Saman diulangi ngaji kaya ngene iki, ben sore, ben esuk, ben bengi sampai tengah wengi. Sami itu krungu ingsun Sufyan ing Sufyan bin Uyainah kala ngendika Sufyan. Aku krungu Sufyan bin Uyainah ngendika. Dika kaya ngene. Min ahlil Kufah bihulukin daniin. Amilang lakoni sapa rajulun wong lanang min ahlil Kufah saka penduduk Kufah nok kono panjen pengarange nok kono jane kene penduduk Surabaya ngono sawangane. Bi ku bukan ya ya. Bihulukin daniin ngono tambah alif. Bihulukin kelawan tata kono daniin kang asor. Wah nek saiki wong-wong Surabaya
opo roto-roto sing nom-noman kelakuane ala tata kramane ala banget ugal-ugalan gak karuan balapan kaya apa fa'antaka mongko merdekakno sapa Sufyan liru fa'antaka mongko merdekakan sapa rajulun ana wong lanang penduduk Kufah nglakoni tata krama Allah kanggo nebus dosane cara biyen ya saiki gak ana fa'antaka mongko merdekakno sapa rajulun jar Fa'antaka merdekakno jaron ing tangga no. Gak jaron ya gak jarin lahu kedue raja jariatan ing amat syukron krono matur kasuan lillahi marang Allah piye taca tulisane kake sing kliru ana wong lanang penduduk Kufah mbeling nglakoni tata krama Allah ana nebus dosane dhewe merdekakno amat kanggo nebus dosane iya aku maring nglakoni tata krama Allah aku nebus dosaku lantaran cara biyen merdekakno kawula saiki yo gak merdekakno kawula gak ono kawula sedekah sapi sampe kok sedekah sapi siji ring pondok kanggo apa kanggo nutupi tata krama Allahku supaya cek diparingi disepuro Gusti Allah ilafa krana marasaken yo nambani kenek hu ing rajul il afa karena marasakan sopo Allah hu ing rojul min dhalikan khuluk songko mengkono-mengkono toto kromo saking senengi wong lanang bareng gelem mondok kerasano pondok male toto kromo nape wah gue wedus siji disembelih dipangan sak kancane kape saking senengi wong paling bejo nek ana wong waras sing asale tata kramane Allah dadi apik wis mesthine matur kasuwun ring Gusti Allah sakjane mlebu neraka malah mlebu swarga matur kasuwun aja ngomong tok nek wong Jawa slametan iki berkat pirang-pirang tanggane diundang saya lapo cah tasyakuran matur kasuwun gopo akulah waras belingku aku asale senengane judi malah waras saiki wong nalikane rumangsa dhewe iso waras sanga nglakoni kaelekan-kaelekan terus gelem tasyakuran iku apik banget lho. Iki wong Jawa akeh iki, tapi tasyakuran iso nggih omah panen, tapi nek iso leren belinge khususe anake mbeling waras, pak nembokne nek iso tok matur kasuwun. Apa nek iso berkat sing gede-gede terno ring pondok wenakno karyawan wuh karyawan nek dikek berkat tumpeng kruyuk aja maneh segane godhonge entek kepangan pisan apa-apa nan kok sampe iwake risi tok gak ono soalnya akeh wong slametan iki sing kaya-kaya muspro tanpa guna la wong kaya apa sing diundang aku wetengku iku wis wareg kongen mangane males nang bolak-balik disugoi wak banteng sak pikang-pikang wayuh kuna bae tak wasih masih pe males ojo maneh mangan nek iso nek sampean kepengin slametan sing ganjarane gedene setengah mati ayo nek ana ngecor nok pondok nang sampean kei tumpeng 50 entek-entek aja maneh tumpeng 5 wah aku sapa lah wetenge cah pondok sing bangun karyawan tumpeng loro samplokan iku ganjarane gede soalnya sasarane tepak mergo apa sing mangan senenge setengah mati mergo wetenge lesu ansadani nglagokaken ni ing ingsun sapa Abu Ja'far Al-Qurasyi Abu Ja'far Al-Qurasyi nggih lagun-lagun
kaya apa lagu-lagune kullul umuri tazulu angka utai sekabeng piro-piro perkoro iku tazulu bakal sirno sirno coro biannya coro saiki ilang apa kullul umur angka songgo siro layo samantirnya petentang-petentang ngumpul macem-macem le ngeris ngumpul nek sampean mati gak digowo la pokok petentang-petentang pengen pangkat-pangkat-pangkat nok donya le nek pangkate sutuk biasae nang buangka gak kira digowo ayo saiki mencari sesuatu sing digowo sampai triliunan tahun besok ono ing akhirat apa itu delok watang kodi lan tutuk apa kulal umur kabeh ana tutuke petentang-petentang dong-donge dong lak pleng nek wis wayahe tutuk lha apa diruwangi petentang-petentang tak duit pirang-pirang ilasana kejopo pengalem nek sampean dilem-lem wong lho fa inna sak temene sanak laka kedue sira iku bakin tetep delok Sunan Derajat wis pirang atus tahun hampir 600 tahun kabeh podo ziarah ndongakno Sunan Derajat delok Nabi Ibrahim wis pirang tahun iku kabeh do ngelem Nabi Ibrahim Abu Bakar Umar Utsman Ali kabeh do ngelem radhiyallahu anhum muga-muga Gusti Allah ngridani lah kaya apa sak isone sampeyan dilem-lem wong lah iku lho kaya apa sampean sik tata kramane apik urip nok donya mek sepisan piye bisane sampean wis mati sik nama sampean dicatet dilem-lem wong pirang-pirang kaya Sunan Derajat kaya Mbah Mayang Madu delok tangane kaya Mbah Banjar sik dikholi ben taun kabeh wong sik ngelem-ngelem ndongakno nok pesareane kulo ki pedoman sampean lho aja mek ndolek umur apa sing mati gak digowo walau annani lamun sak temene ingsun khuyirat iku dikon milih sapa khuyirtu den kon milih sapa ingsun khuyirtu dikon milih sapa ingsun kula fadilaten sekabeh kautamaan upamane aku dikon milih iki kaapian pirang-pirang sampean kepengin sing ndi sing abang ta sing ijo sing kuning ta sing biru ayo nek sampean kon milih kelakuan apik pirang-pirang sampean dikon milih bakhtar tu ora milih sapa ingsun ora milih ingsun ghairu mahasinil akhlaki sakliyane bagus sing tata krama sing tak pilih tata krama apik wis iki sing tak pilih tata krama apik berarti sukses iku nek dikongkon milih macem-macem ing tata krama mau sampeyan kudu ngono ya milih ngono liwat ngaji kaya ngene iki cek dadi bocah sing tata kramane apik ana maneh wa ansadani lan ngelagu akan iku lagu lho ngudi lagu ada biaya iku wadi noti dewe iku sopa al Husain bin Abdurrahman uhibbu makarimal akhlaki juhdi oh, gadok sesuai yang dulu kulul umuri tazulu angka watang kodi illa thana fa innahu lakabakin kok kurang pas uhibbu makarimal akhlak seneng sapa ingsun ing bagusing tata krama aku seneng nek karo tata krama apik judi sak mampu ingsun semampu saya jarung jo kepayahanku sak mampu-mampuku aku berusaha piye bisane aku dadi wong sing tata kramane apik
wa akrohu lan sengit sapa ingsun an ui baing yanto den celo-celo sapa ingsun padha wae wa an uaba padha wae lan den olok-olok sapa ingsun aku gak seneng nek dilok-lokno wong dicelo-celo jari tata kramane Allah. Nek sampean gak seneng dilokno tata kramane Allah, tata kramane Allah nang dirubah. Tata kramane dirubah sing dadi apik. Mak ngono ta gampangane. Ya supaya cek apa dadi wong sing apik tata kramane. Nek sampean gak seneng dilokno wong tata kramane Allah, nang dirubah tata kramane cek sing apik. Tata krama iso dirubah lho. Ya contone nang Jawa kaya Sunan Kalijaga. Asale sapa cah Brandalukajaya. Tata krama paling ala asale ngombe tuak rene wengi senengane main judi sampai diusir karo bapake. Lho bareng gelem guru nang Sunan Bonang. Ngaji nang Sunan Bonang berubah dadi wong sing paling apik sak Pulau Jawa. Sapa itu Sunan Kalijaga apik tata kramane. Wis tak cerita critakno kene diundang 8 profesor diundang karo bangsa Cina-Cina iku. Kanggo nyeritakno sapa sing paling sukses teko negara Cina nggawa Islam mlepuring Pulau Jawa termasuk Gus Dur. Cerita Gus Dur malah mbulet ceritane. Lah kene cerita Sunan Kalijaga. Iso ngalano sampokong wong paling sekti nang negara Cina gara-gara adu tata krama. Lah kok menang nomor siji kene? Sampai penggede-penggede Cina ndolek kene. Aku cerita tentang Sunan Kalijaga. Sayyidina Umar asale sapa? Wok nakal-nakali menungso rencana pemateni Kanjeng Nabi. Lho, bareng gelem meguru nok Kanjeng Nabi dadi wong sing tata kramane paling apik nomor loro sak donya sausi Abu Bakar. Iku nuduhno tata krama iso dirubah liwat mondok kaya sampean. Lah mondok iku 90% yo gak kerasan, sapa kerasan nok pondok. Sing kerasane pacaran pinggir dalan iku. Anak pondok iki supaya kerasan dipeksa sing wani mangsa bapake campur keamanan mbokne pokoke enak kuton kudu gelem mondok titik wis gak kena dinyang wis mari nek pakne mbokne meksa keamanan sing jaga kene bagian ngulang ngaji ya malah anak pondok kepeksa suwe-suwe kerasan-kerasan dhewe. Tapi aja kenemenen ana bocah-bocah negara setahun gak mulai kan kekerasan anak pondok. Wa akrohu endus mari an uaba sing isor an sibabin nasjuti warid lan ngedohono sopo siro ngedohi sopo ingsun ya lan ngedohi sopo ingsun aridu an sibabin nasongo den pisoi para menungso judi sak mampu ingsun aku berusaha sekuat tenaga supaya gak dilokno wong gak dipisahi wong anane dipisahi lah wong tata kramane Allah cah senengane ganggu tangga nyolongan peleme tangga ngrasani tangga ya malah dipisahi tangga usahno ya supaya sampean gak dipisahi tanggane sekuat tenaga. Wasaruna setelah elek-elek menungso iku man wong asibaba bak dayai asibaba ing den pisoi wasaruna seman iku wong bahasa anu wae ta ngono mlebak kang netepi man asibaba ing den pisoi welek-eleke menungso yo yaiku wong sing wah senengane dipisoi wong pisoi wong lha yo kok dipisoi kok senenge setengah mati
elek-elek menungso, menungso sing lengganan dipisoi wong sopo yombo sopo sing gelek dipisoi keamanan ya kue elek-elek bucah pondok ya. Kulah kasarane gampangane mau laporan mana esok mau jari nak holi kono bucah wedok sing kelangan duit 4 juta bapak laporan lah wis tak larang keras nggawa duit niku. Kulo kengen gembayari ternyatane mboten dibayarno terus e duwe ilang. Iya aja nggawa duit, duit titipno ring gone bank pondok. Nek ilang aku sing ngileni. Aku tau ngileni lho mergo ilang. Mbo ring ndi? Aja nggawa duit ono-ono bae ku. Wong wedok jare gembayar ujian bayar apa? Gak dibayar jadi duit hilang tak tahu ini hilang no pondok tak maju mundur jawabannya ini berarti gak hilang no pondok gak ngomong nggih gak tadi hilangnya hilang no njobo mungkin gawe hol tero itu ku bakso pentol unde-unde kucur mosok yang bapaknya sampai sambat sambok nih jika duit 4 juta kawan dibayar no pondok diadaan gak dibayar no jari duit hilang barang tak gebrak bingung wes diteni cah nek kapan duit-duit titip no yo no bang pondok ngarepiku ini no bang hilang aku sing ngileni oleh nggo duit mek sebongso sak 10-20 ewu ke jauh kakeh mergo pondok iku semrawut gak karu-karuan engko nang ilang mendaan termasuk hati-hati mek pakaiane pakaiane dijogo wis ana pakaian karek mbayar tok le bulanan gak usah umbah-umbah dhewe mundak ngruweti wis disetorno kene nek ngene umbah-umbahan ilang aku sing ngileni nek teman-teman diumbahno organisasi pondok dadakan pakaiane kok ilang tanggung jawabku ngileni laporan tak ilaini joko ati biar regane simpak saman paling-paling yo 5 ribu soalnya telu gak apa-apa wes gak usah umbah-umbah dewe munda gak iso ngaji saya cembe aku bian ya aku bian mondok iku saya umbah-umbah dewe ngeliwet dewe saman gak waktu saman kanggo belajar bukan kanggo umbah-umbah ini kepeksa gak iso bayar gak kira tak tagih loh bimane teman-teman gak iso Ana Aisyah songko Aisyah radhiyallahu anha qolat sapa Aisyah Siti Aisyah ngendika innama karimal akhlaqi sak temene bagus-bagus sing tata krama asyarata nika ana 10 wong kepercayaane Kanjeng Nabi Siti Aisyah ngendika tata krama sing apik iku jumlahe ana 10 iki jari Siti Aisyah Siti Aisyah gak mungkin ngendikane gak diulangi Kanjeng Nabi kalau Siti Aisyah wong sing soheh hadise omongane dianggap betul gak mungkin bujui wis diakoni dening para pujangga-pujangga sak donya nomor siji sidikul hadis temene omongane nek ngomong sing temen yo aja plintat plintut pelan campur plin ngomong kok nak kono ngomong ijo nak kene ngomong apa ngomong sing temen iya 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 temenan gak yo gak temenan kita ini lho mudak saman gak dipercaya nek omongane mulet ae sidqul hadis wasidqul basi fi taatillah sakjane padha bae cah iku makna murote ya bener lakone ing dalam ngabukti marah Allah nek sampean ibadah ring Gusti Allah sing temen aja setengah-setengah lakon sampean iku rata-rata gawe ngaji sedina gak ngaji 3 dina iku arene fi taatillah gak temen tugas sampean ibadah ngaji lho eling-eling sekolah sedino gak mlebu 2 dina kadang-kadang ngaji tengok-tengok pikir cagak mek ngantuk eh biasa sing pikir cagak ngantukan nek bengi ayo ngaji kok ngantuk iku gak temen ibadahe gak temen dirungokno kene pecah pekicah pekicot dan tinggal ngantuk ngaji dalu tak kei istirahat
sampai sak jam iku kanggo apa sing ketinggalan-ketinggalan maknane cek dibenekno. Iku aja ge turu. Turu bae. Turu nek kepeksa. Wae ta usah elan maringi wong kang njaluk nek ana wong njaluk ya njaluk bantuan aja nek ditora tacokan takone dikeki no bae. Wong njaluk tingkat ringan kaya njaluk kanggo dipangan sampai njaluk ge bantuan bangun masjid, bangun madrasah, bangun langgar. Wis aja nek ditokan takone ana bantuan njaluk bangun langgar nanti dikeki. Gak usah tokan takon langgar ndi madrasah ndi gak usah. Wong seneng ngemai iku apik-apike tata krama, jong jalukan, jalukan elek-eleke tata krama. Sing seneng ngemai, ngemai, ngemai. Wa mukafa'atu soni wasilatur rahim lan bales wong kang agawe kebagusan. Nek kapan sampean diapiki wong kudu dibales lho. Ngimbangi. Saman mari diteri wong cara poso-poso sesuk nang ngeterono cok seneng diteri tok gak gelem ngeteri. Nek diapiki wong kudu ngapiki wong iku mau. Nek pondok gitu wae nek saling iso imbal balik malah dadi apik iki lho arane tata krama agama cok kereng kaya ana Arab. Gelut-gelut perang sak piturute. Wasilatur rahim nyambung sanak famili. Sing seneng nyambung sanak famili. Rukun tetanggan niku lho sing tetep ana karek nok Jawa tok lho ngene iki sing ana silatur rahim. Ah silatur rahim paling top gak ana ngkuli nek kapan wis dina riyaya titeni aja nganti diilangno lho. Aja dianggep bid'ah-bid'ah iku ala alasane Nyai Roro Kidul. Nek dina riyaya mergo nek ulan poso sakpira akeh dosa sampean urusan sampean dengan Allah disepuro sedoyo. Gusti Allah siap nyepuro jare nek dawuhe Kanjeng Nabi dengan syarat. Syaratnya apa? Nek sampean gelem sepuro-sepuronan karo tangga kiwa tengen sampean lak ngono jane dawuhe Gusti Allah. Tapi ku besok nek kapan ulan sawal saling sepuro-sepuronan iku ditetepi tata cara iku. Tapi yang ngono sing dijaluki sepuro sing duwe salah mbek sampean. Rata-rata gak cah wedok-wedok sing disenengi jalukne jaluki sepuro. Sing salah mbek dhewe gak diparani ki apa bathuk gebluk kita iki lho aja ngono. Sing mungsuhan mbek sampean diparani yo jaluki sepuro njuk sepuro gedhe-gedhene ganjaran janjine Gusti Allah. Nek sampean gelem sepuro-sepuronan ayo sak pirake dosa sampean disepuro sedoyo. Wele-wele Qur'ane wa intafu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim wa intafu intafu gelem sepuro-sepuronan nganggo cangkeme wa tasfahu gelem salaman-salaman nganggo tangane intafu wa tasfahu wa taghfiru lho kaya apa gelem sepura-sepura kalau tangga kiwa ten janjine Gusti Allah sak pirake dosa sampean disepura sedaya. Terusé. Kok ilang di mencolot no. Wa mukalsoni wasilatur rahim. Wada ul amanah lan nekani kepercayaan samane dipercaya temenan. Ojo santwek sampean mau banjur nulayani bejo-bejone sampe dipercaya wong dititipi wong dhuwit nek wayahe dibalekno. Nek sampean utang wae nyaur nang nyauri aja kok gitu rokok utang gak nyaur rokok ngebul gak karuan. Ono wae. Sepisan-pisan sampean utang gak nyaur undang-undange nanggone dawuhe Kanjeng Nabi. Wong sing duwe utang gak nyaur besok no alam kubur iku gentayangan.
ane gentayangan yang mari gak iso mlebu swarga janji durung disepuro wong sing ngutangi aja enak utang dadakan gak gelem nyaur jopone teman-teman gak iso mergo bangkrut tek kabeh sing dipangan gak ono iku insyaallah besok ditulungi Gusti Allah. Watadzammum liljar, zam maknane kan paitu. Tadzammum kocoro sae mbelani liljari maring tonggo, tompo loro ton belani. Barek tonggo yo sawan kudu siap melarat ngrewangi tonggo. Watadzammum lil sohib maring kanca. Kudu mbelani kanca sampean. Nek ana kancane dipisoi sampean dipaido ya wis demi kanca. Dipaido ya wis demi tonggo. Sampeyan kudu mbelani tonggo, mbelani kanca. Paling penting mana nomor piro iki? Wakira dhaifi lan nyugoi tamu. Bisane sampean rumah tangga, temenan sampean kudune ana tamu disugoi utawa tamu jane melongo, gak dikeki popo. Pelunga, pelungo iku apa-apanan. Cemedit-medit aja. Aku wis saiki niteni. Ana wong gresik suke gak karuan, tapi medite dudu-dudu tamu gak tau disugoi wedang. Anake sitok gak ana dadi wong apik. Nakal ana sing lara-laranen ana setengah edan gak karuan. Tak titeni aku niteni ngono kok, sama saiki kudu niteni wisan. Iku aku niteni mulai tahun sekitar 85. Wong sugih tapi medite setengah mati. Ternyata sitok anake gak ana dadi wong. Dadi apa? Ketek pondok. Iya ketek pondok kena ditonton-tontonan. Pondoknya gak kerasan. Nek ketek sik kerasan apa pondok? Lumayan. Diterusi wakiron doifi warok suhuna utai pusate asaroton 10 mau pusate 10 toto kromo sing nomor siji sing saman kutu nyekeli rapet apa alhayau isin punya duwe wirang nek ngelakoni Allah sing sungkan yo ojo kok ngelakoni Allah banjur ditontonan gak karu-karuan iku terus kaya apa malah gayane gak karuan nglakoni ala malah kaya menggaya gak depisen jare wong Jawa. Ana Aisyah diriwayatna sanga Siti Aisyah radhiyallahu anha qolat Siti Aisyah makarimul akhlak utawi bagus sing tata krama asyaratu kono 10 padha ndhuwur mau iki ana maneh. Diriwayatno Siti Aisyah sijine hadis kene dawuhe Kanjeng Nabi gak usah diceritakno. Tata krama apik ana 10 macem. Takunu fi rajuli wala takunu fi ibnihi. Takun ana apa asyarah fi rajuli ke dalam wong lanange bapake. Wala takunu raono asyara fi ibnihi ing dalam anake rajul. Dadi tata kramane wong tuwa iku gak padha karo tata kramane anak. Nek anak ring wong tuwa ngomongi basa panjenengan, Bah. Iya, nek anak ring wong tuwa ring anak koncung. Nggih. Iku cara Jawa gak padha. Dadi tata kramane wong tuwa gak padha karo tata kramane anak. Lah iki diterapno sing iso menok Jawa. Anak mbek wong tua ngomongnya gak podo. Anak ngomong panjenengan, Bah. Bapak ngomong konak lho gak podo. Watakunu lan ono apa asyaraku fi ibnihi ing dalam anake rajul. Wala takunu ora ono apa asyaraku fi ing dalam rajul. Podo wae iku. Sampean anak-anak tata krama samaring bapak sampean gak padha lho. Karo tata krama mbok samaring sampean kudu iso ditata. Temenan iki sing ana menok Jawa. Nata tata krama nek mbok ning anake kudu ngene, nek bapak ning anake kudu ngono. Anak ring bapak kudu ngono. Iki ditata liwat tata krama.
Lagi diterangno nok Quran hadis pirang-pirang. Wis sampean kudu sing iso ngetrapno. Kaya apa pas-pasane carane. Bahkan tata krama ring tangga pareg gak padha karo tata krama ring tangga adoh lho. Nek tangga adoh biasane nek selamatan cilik-cilikan gak usah diundang. Nek tangga pareg siji maneh. Lah gak padha. Dadi ternyata tata krama iku lah kok ora padha dadakan. Siji menungso siji trap-trapane. Watakunu fisayidi lan ana apa asyarah. Iku fisayidi dalam bos cara saiki Gusti bos. Walatakunu ora ana apa asyarah. Iku fi abdi dalam pegawene ngono wae. Kawula saiki gak ana kawula kok pegawene sayid. Tata kramane bos renggone kuli gak padha lho. Kuli ring jeragan gak padha jadi padha-padha wonge le kan iku kuli. Lungguhe kudu lungguh kursi sing kaku iku nek bos kursi sing empuk. Wong saiki lungguhe bae lho. Nalikane undangan selametan lho nek penggede Pak Inggi Pak Kiai lungguhe kursi empuk jajane akeh. Akuane botolan. Tapi siji merek sampean bangsa kuli-kuli lho lungguhe kursine atos akuane cilik gak ono jajane pisan. Lah ngene iki tata kramarane kudu iso aja dipadakno sampean selametan ngundang Pak Camat dikumpul mbarek kebayan ojo gak apik. Padha-padha wonge le gak padha delok iki lho. Tata krama ternyata ora padha. Tata krama samering Pak Camat gak padha ring Pak Lurah. Tata krama samering Pak Lurah gak padha karo Pak Bupati. Lah iki kudu iso. Nata ngene tugas sampean kabeh kok. Kaya apa nata tata krama iki. Iku maksudnya begitu. Watakunu lan ana apa asyarah fil abdi ku ing dalem babu ya kawula. Walatakunu ora ana asyarah fi sayyidi ing dalem gustine abdu gusti ya bose mau. Samane dadi babu, dadi kuli gak padha lho tata krama sampean karo tata krama bos sampean. Sing paling penting tata kramane Pak Guru ring Pak Guru gak padha mek tata kramane santri gak padha. Oh nek ring Pak Guru kudu ngono, ring santri kudu ngene. Sampai gak padha antara tata kramane kelas ibtidaiyah karo kelas aliyah. Abot ya ternyata tugas sampean nata tata krama sampe iso serasi, rapi engko baru diarani Islam ternyata damai. Aja kaya ngarep Islam kok perang bom-boman bedil-bedilan sing ngulangi sapa ngono. Islam iku damai. Delok Siti Aisyah ngomong apa? Rungokno Kanjeng Nabi ngendika apa? Lah gak ana kok bedil tanggane sampe mati pirang-pirang gak karuan ngebom tanggane mosok ana Jumatan dibong. Iku apa-apa ana Jumatan dibom mati pirang-pirang. Kelakuane setan ngono. Padha karo wong kon rangno sapa Siti Aisyah. Hadil hisol ikilah piro-piro tingkah hisol lu kelakuannya hati jenenge hisol ini kelakuannya awak jenenge alfi'al hisol kelakuannya ngono lho tata krama kelakuannya hati ternyata lho lah kok iyo dadaan tata krama siji menungso siji siji pangkate siji trap-trapane gak podo jari wong jo siji desa siji coro. Lah iki sing nentok nang sampean sedaya kaya apa carane ngatur tata krama iki nek Jawa tinggal nata wis karek sak sretan wae apike. Kala ngendika sapa Abu Bakar Abu Bakar ngendika wa nahnu dzakiruna fi kitabina hadza utahe ingsun iku dzakiruna padha nerangno kabeh fi kitabina ing dalam kitab kita no kitab iki ngono diterangno jlentreh mengenai masalah tata krama kitab kene iki hadza iki lah kitab fi kulli khoslatin ing dalam saben-saben tingkah minal khisal sanga pira-pira tingkah dadi engko gak padha nek kene ternyata lho lah kok iya tata krama Pak Polisi
Toto kromone kiai, tokone santri engko dijelenter nonggal siji nggal siji. Tapi iki cerita sudah lama lho. Abu Bakar sudah ribuan tahun kok diterapno maneh iki dengan bahasa saiki. Allati zakar kang nerangno. Nerangno sapa umul mukminin, mbokne wong mukmin ya Siti Aisyah. Umulmu ae Siti Aisyah. Siti Aisyah iku wong nomor siji sing dipercaya Kanjeng Nabi. Kesayangane Kanjeng Nabi iki omongane selalu kena dike pedoman, kok gak mungkin Siti Aisyah nikah Kanjeng Nabi sing ngandani. Ridwanullah utahe ridane Allah. Iku alaiha muga-muga ing atase Siti Aisyah. Ing atase Ummul Mukminin Siti Aisyah ya alaiha Ummul Mukminin. Zakarat mbak doma ing setengah ing toto kromo, ing setengah ing toto kromo ma makna toto kromo yo. Intaha kang tumekopo ma ilaina marang kita. Es diantara toto kromo sing diajarno Kanjeng Nabi melalui Siti Aisyah. Yaiku anin Nabi so Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ashabi lan songko sohabat sohabate Kanjeng Nabi diceritakno sohabat sohabate Kanjeng Nabi memang Gusti Allah gawe keanehan sohabat sing asale wong nakal beling malah dadi panutan wong sak donya iku keanehan iso malah apal gak iso lali kaya Abu Hurairah iku Gusti Allah sing nata supaya Islam iki gak iso kebuset sampai dino kiamat. Quran tulisane gak iso ilang sampai dino kiamat, tapi ini kitab-kitab liyo agama Kristen, Hindu, Buddha kitabe gak jelas isane. Siji negara, siji bahasane, siji tulisane. Tapi ini Quran di seluruh dunia tulisane podo, sing gak podo hanya penafsirane. Ilang sitok hurufe konangan. Tapi ini agama Hindu, wong ketuane Hindu. Ngaku nire ngaku kok. Ini kitab aslinya gak karuan. Tapi ini Quran kelangan titik sitok konangan. Ayo cacak sama nulis bismillah bae dibuat titik lah konang iki sopo titik kok ilang konangan kelangan titik sitok konangan iku nuduno nekaman agama Islam gak iso dirubah sing eker-ekeran iku hanya tafsirane kebuanget dan wanyine wong sing nafsiri. Tapi iso kaya sampean ini ki, ternyata ora pod dulu toto kon ring bapak karo ibu ring anak karo bapak lah kok dadaan gak podo ojo digedasar gegeran lho. Wa an ashabihi wa man lan wong ba'dahum sa'usi ashabihi minat tabiin songo kang bagus-bagus kelakuane minat tabiin songo tabiin kok bagus kelakuan liru ya wong kang tabiin manut-manut tabiin. Tabi'in iku wong sing menangi sahabat jenenge tabi'in. Lahum maring ashabi tabi'in tabi'in sing manut marang para sahabat bi ihsanin lawan nglakoni kebagusan. Bi ihsan. Terusin di mau ani nabi wa ahli al-fadli ahli uto ahli wong-wong mulya-mulya. Nggo kitab sing diterangno iki nggo dari dawuh wong mulya-mulya. Wa alil fadli wa zikir yang terkenal zikir ahli zikir kenek minal ulama songo piro piro pinter-pinter agomo ngko kabeh ku nyerita no ngal sito ngal sito langku terus sampean tinggal niteni ditulis kabeh no kitab kene liasdat zul basi mudat basori fi basirati lias dada supaya tambah-tambah supaya tambah-tambah zul basori sopo anduani peningal ati basor peningal ati lo bukan peningal moto di sini fi basiroti yang dalam peningal ati ne zul basor supaya ati sampean sing duwe moto malah iso ngerti a b sak piturute tambah pintere wat ngaji kaya ngene iki. Kok akal iku rekaman
tambah akeh ngerekame tambah pinteri kadek pilih kaseh akal medun ring alam dunya waktu yaiku sampean sak njero kandungan ibu umur 120 dino akal dalam keadaan kosong padha karo menungso mleburing kandungan ibu nalikan ibu hamil 121 dino 120 dino 121 dino menungso digawani rekaman loro rokibun atit rokim ngerekam kelakuan apik sampean atit ngerekam kelakuan elek sampean kabeh dikek rekaman bisa dipertanggungjawabkan no akhirate. Begitulah gampangane wayan tambih lan al muktasil wayan tambih lan sadar ngelilir ya sadar al muktasil sewengkang sembrono bocah sing bodho-bodho sembrono lho bareng gelem metek radio persada malah sadar lho dadakan ngono akeh lho saiki wong sing cerita sadar muga metek radio persada kata hati-hati ngaji sampeyan iki ternyata benesuk iku jam 6 nok TV 9 metu dadakan lho bocah sing kesik-kesik barang metu kabeh lha tak delok aku ora gerong dina iki nek ben jam 6 iku ora apa gama TV 9 lah kemetek ngaji sampean durung sing tengah wengi malam Senin lho kok sama kate hati-hati sama ngaji kejopo radio persada lho ke TV 9 ketua TV persada muti gambar sama kate hati-hati kudungan benek no muda melepunok TV wah katok jidok eh lho khususnya lanang-lanang duriku kate turu lho kok sing nyoting kebangetan sing ngantuk malah disoting. Wah aku ngaji ngantuk di shooting aja sama nyoting aku ngantuk itu pengajian ini dahulu itu loh nongkone aku cawe jam siji nang gak mari-mari aku ngantuk dan di shooting aku dilok nongnya apa aku pun ngantuk ya oh no no yang baru di paling si nyoting kok iso ngantuk kok di shooting metu nong TV sama dengan hati-hati nih terusnya mau wong-wong sing bodho-bodho kelam sadar andalika songo mengkono-mengkono apa cah mengkono-mengkono renok nguri mau bis anfadri ga ono rujuke jadi kaso mengkono-mengkono mengkono-mengkono khoslah ya khoslah tingkah aduh-aduh mintu lihoflati songo suwene laline al-muktasir kadang kebuangetan ya al-mukosir mukosir muktasir sing bener ana tae ya al-mukosir ekatasoro yaktasiru muktasirun kurang tak ngene fayrhub fil akhlaqil karimah fayrhub monggo seneng sapa al-muktasir wong sembrono fil akhlaqil karimah ing dalem tata krama kang mulya male iso berubah dheweke malah iso ngerubah lho aku tak mondok ya cek dadi bocah sing tata kromone apik kaya sampean iso berubah malah pinter ngaji malah iso kiroah iso apa sak piturute bahkan ana sing iso bal-balan iki jare Pak Menteri ape ngelengkapi peralatan olahragane kene dinteni wae Pak Menteri ben gelek tak ulang ngaji Menteri olahragane dilengkapi apa pondok Sunan Derajat tentang urusan olahraga olahraga penting ya kanggo jasmani fayarghab fil akhlaqil karimah wayunafis fil af'alil jamilah wayunafis lan makna murate ya lan netepi munafasah meliti netepi sapa muktasir fil af'alil jamilah ing dalam kelakuan-kelakuan kang bagus male asale sampean omah biyen beling bareng mondok male berubah dadi bocah sing tata kramane apik aja malah kualik mondok tambah beling ngono wae ana-ana bocah kidul ditan kono kidul kulon ngono mondok tambah beling ndane gak dipondokno tambah kaya apa anak itu bisa bapak ini melo gak terima ono oh, ay bapak model apa ya wis seru ngono yu alati ja'ala kang datik noha ing af'alul jamilah kang datik noha ing af'alul jamilah sopa Allah azza wa jalla
ditatine khuliyatan dadi perhiasan to hiasan-hiasan lidini maring agamane Allah. Agama dihiasi tata krama apik. Tata krama apik ku hiasan. Agama nek kapan gak ono hiasane padha sampean wedok lho gak nganggo gelang, gak nganggo kalung, gak celakan, gak wedaan. Ya elek kados pisan. Ya. Agama butuh dihiasi, hiasane agama tata krama apik. Aja pokoke sembayang. Pokoke poso le. Sembayang poso iku pondasi supaya apik kaya tata krama iku sebagai hiasane. Wazinatan lan pepaes li aulia imarim piro-piro kekasih-kekasih Allah. Wis sampe iso dadi waline Gusti Allah mergo apa? Mergo tata kramane apik. Liwat ngaji kaya ngene dikandani diulangi nggal siji wakot kana teman-teman ana yuk walu den dawaken laisa min khuluqin karimin wala fi'lin jamilin illa makot wasolahullah bidin laisa ora ana min khuluqin saka tata krama karimin kang bagus wala fi'lin ora kelakuan-kelakuan jamilin kang bagus padha baguse illa waqad wasalahullah bidin angin lan teman-teman nyampeaken hu ing khuluqin fi'lin sapa Allah bidini lantaran agomo. Jadi kabeh tata krama apik, kelakuan apik iku wis ditata Gusti Allah melalui agama. Lah agama iku dasare Quran hadis sing kurang jelas dijelentrehno melalui dawuh para ulama-ulama. Para ulama-ulama termasuk kaya ngene iki jelentrehno dawuh Gusti Allah, jelentreh dawuh Rasulullah. Wis muga ana tamu teko luar negeri dadi dipotong saithik. Eh, cukup sekian saja. Wabillahi taufik wal hidayah walidho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.